Lanyo lemu nyanyi ngong-ngong kok tawon das. Kancine nyanyi awas lho to. Iya iya. Cilakan ngatene. Iku lho becek. Ati ku bungah. Apa bungae iku? Kembang itu ta, mekrok. Kayak lambemu. Apa bungae iku seneng ngono lho, bungah. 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 Mateni ya bungah. Bungah. Nah, abamu. Oh, bener. Ini semua dojol pasir di sini kita kok. Iya. Piro anjak? Mereka rewu, larang lagi. Tambah nih bu. Jo. Kok iso larang? Ya anjir nih, pasaran sak muno. Tadi wes ket toko pasaran sak muno. Sak muno. Iya sampai lah, iso ngedok no sejak jak. Rugi kok. Wah, tuh no si itu elo. Masa ya diunggah no terus ya. Masa ngedok no muno rugi. Ya rugi kok. Wong ngedukno karek ngedukno ngene rugi apa rugine? Yalah, ngedukno iki regone, tak kira ngedukno regone lapo meneng-meneng brambang ngono. Lah wong ngono ae atek mung wetiti barang. Kene sak jine tuku opo sih? Iki piroan? Sak kilo 13.000. 13.000. Gedang, gedang piro? Ya sak lek sak cangke yo 30. Saiki 30. 30. Sak lek cangke tok. Apa serangnya ada yang gila apa kok yang ketok, wis tak gak didol cepet ini apa, ngedol laraan-laraan kok gini ini apa gondolmu ini gondol sama gondolan kok gondol laraan dibongkok ini apa wis wis, kan ini tuh apa uli cak motor kok kentekan uli, ada tak gak motor kok kentekan uli motor kendaraan uli, oh nak tagak, dodolan uli tagak. Dodol saya timbangi. Lo lihat saya ditimbang barang ini lo. Ah uli nak kene angin lo gak timbangan tak. Le. Lo jadi kilonan uli ku. Kilonan uli ku. Kapan ku niku? Saya tak kian. Lo lihat saya dibuat sih. Bisa, oh, oleh uli ku dewa. Lo ngaku sing tuku eh. Lo berapa sih? Cuma penting lah imbang kok. Eh, dorong. Leh, ya aja dibuak mana? Ya Allah, kan itu dodol kok model ini sih? Itu kan bisa mana, anjir itu uli ya ditimbang ini. Ya pasnya piro, nanggungnya timbangan itu piro. Loh, wes, mas. Loh, sik, kosik, kosik. Uwes. Loh, curang sampe ya. Loh. Loh, sampe aja curang. Uwes, iya. Jantep iki loh, posisinya kok ngene kan. Gara rugian sampean, aja ngono. Ngene iki jenenge menyesatkan loh. Itu tak buang sisi uline. Wes iki, gak apa-apa. Wes lah ikhlas ta iki. Piro? 30. Mboleh dikurangi, Cak. Wong isine wis sampean kurangi. Ya anjene takerane sakmono. Gak dikresek iki. Gak. Kon niku kresek-kresek ku apa mengurangi penggunaan plastik Indonesia iku. Tolong. Wes tak sun, Cak. Are iki gak ngerti himbauan pemerintah kok ngene. Sampah plastik iku gak apik. Wah, tayo. Haris. Haris, Cak. Waras. Laris, dodolanmu laris. Aku mau ku waras. Ya, tuku apa Cak segrim? Tuku uli. Hah? Uli. Napa? Terus kabeh. Aku kan mbak sepeda motor sih, Cak. Sepeda motor ngarep simpangan sepeda motor. Ono jembongan. Oh, kon kecipratan. Bros ngono. Kecipratan. Enggak. Lah terus aku kudu ndek ngarep ngono. Apa apa ada nyeritakno numpak sepeda motor ngomong ae mari wudu ngono ya wis. Terserah aku sih. Sing numpak sepeda motor aku. Aku sampean ngatur-ngatur aku. Ayo gelut tak wis no. Iya sih. Gregeten aku. Wis gelut apa? Jalan bensin. Iki kok bensin kok. Kiran. 10.000. Larange. Tare sak munu kok larang ada no masih kon tuku embong-embong kok 10.000 sak botol ngono ku. Ya padha sih berarti. Lho lah iki yo gak larang sih. Iki 10.000. Nang embong-embong. 10.000, nggo nek kuwi 10.000 padha no pasaran. Padha ae berarti. Padha ae. Murah berarti. Padha. Padha kok murah. Yo wis regane umum. Larang enggak. Yo murah enggak. Wis sedengan. Emang jane murah apa larang?
sedengan. Wis tuku bensin. Dhuwitku 50. Susuk 60. Lah dhuwitmu? Dhuwitku 50. Susuk, susuk 60. Dhuwitmu? Dhuwitku 50 kil, masyaallah. Heran aku. Susuk 60. Kok ngomong dhuwitku 50-an. Susuke 50. 10-an kan? Iya. Lah yo pas. Dhuwitmu mang 50. Duit mu emang 50 ya? Loh, duit emang 50. Loh, duit kurang dikek nong gendeng. Oh. Iki lapo mana iki? Lapo kan? Harus aku sebab aku lapo, lapo anakmu aku iki. Loh, iki gue nih dodolku kok. Ini tak usir sih kok. Nggak siapa aku, aku dewe yang anakmu ngono. Kok gak ngingoni, gak ngopeni kok nyeneni aku lho. Aku ini dodolan kok kene, ojo dirusui. Aku ini kene ngelak awakmu, ojo dirusui. Terus apa kok ngelak aku? Kok gendeng aku ngelak kau, aku males aku. Loh, lho kok ini kok? Masa lho. Aku ini kene ngelak apa, rusakku sih. Iki ngono tempat dagangku kok ojo rusui. Ya Allah, ya ketiso. Pas aku yang menungso biasa, kayak ono kebebasan. Sembarang kok. Kok gak bebas gobel kon iki kok. Lho gak ngono kan iku lapon. Aku iki wong dagang nok kene lek mrene tuku wong. Apa mung lapon nok kene? Dagang. Lah iya lho wis dagang kok sih. Apa mau yang rusuh awakmu dagang? Lho ya aja cangkruan nok kene cangkruan nok warung kono lho. Kono udan. Lho lho ya iki apa sih re? Wong iki aku iku dodolan lho. Ya apa sih re? Wong dodol iki aku sing dolen nek kene lho. Dolen aja nok iya kon dolen kulap mbok tuku. Aku jul. Dodol nek warung. Diobrak polisi gak oleh nongkrong nang warung nek nongkrong nang toko ini gak popo. Ono tahu polisi ngobrak orang ini gak tahu toh nang pasar. Ya apa sih kalau apa tuh bedol apa ini? Ya ini jalan dewa ini kau nak gedang jagung. Gila gedang itu mateng aku. Mateng lagi. Gila. Gigi tuh oleh. Gak popo yang di pusi toh air. Gila aku ya nega. Ini asli orang orang perlamalimin. Eh? Perlamalim. Permali. Gedang kok ana formalin sira. Lah sapa lo? Ya gak ana tau, gedangku tumbuhan lho. Gedang urusanmu, anakmu gedang iku. Masa juga anakku aku ya roh gedang iku. Enak lagi ya. Oh, aku mau tuku gedang 2 kilo. Eh. Nek gondolmu kono. Ya gondolmu kono. Gedang iku cengkean tundunan kok gedang 2 kilo. Iki apa iki ngene iki? Sere. Sere. Heeh. Iki aku tuku serean rong tondon. Dadi kok. Kok tak gebyok serean tondonan nang kok. Lah tondone iku gedang lho. Lah sere iku ya untingan. Untingan. Ngomong untingan ngono kok mangkelan. Ya iki. Ya untingan jagung. Jagung. Heeh. Engko buntel aku telung until. Eh itu kok gawe mulu bingung kok sing ngono. Unting. Tolong unting iki. Eh. Iki jagung. Sopo sing ngarani mrica? Kok lek ngerti kon jagung ngerti bentuke ngene kena aja unting ndol gondol. Oh jare untingan. Untingan iku sere. Lah jagung iki apa? Kilon. Ngomong kilon ngono lho kok. Kon kok maket kon iku duwe utek gak sih? Lho kon duwe utek. Duwe ta? Aku ya duwe ijo lah. Wah. Oh kok utek gak ono kanggone balas ngono kok. Iki karet iki. Iki bijen. Hah? Bijen ngono ku. Bijen itu ku piro awakmu? Karet iki 2 kilo. Lah, karet iku cukup bijen ngene lho. Ya Allah, iki karet iku awakmu siji ning ngene iki 2500. Bijen. Heeh. 2500 sakmene iki 2500. Beras-beras ngene iki ya, Dol. Iya, iya. Bijen. Iki aku tukung 10 bijen lah beras iki. Apa? 10 bijen beras. Gusti Pangeran, iki biyen lapo sih? Belum ya, gue kok. Kan jadi bijen. Ya. Beras kan aku toko pirang bijen. Jadi bijen nang 10 bijen. Bijen iku biji. Kan aku terus mek 10 biji ngono tok ah. Lah beras yo apa? Ya beras iki yo kilon padha karo jagung. Botol bensin sakang. Oh iya kok bensin yo. Bensin. Bensin kok aku botol bensin. Yo. Tang kilo. Wis yo. Ada padaku macet nang kono. Sik lo. Umur piro saiki? Apa? Kamu umur piro? Aku umur piro? 35. Karen iki. Eh, karen iki. Ya Allah, ya apa sih nerangno wong ngene iki? Allah, nek apa sih nerang dodol ngene iki pang jare kilon. Ya Allah.
bensin iku yo literan sih lho. Bensin iku wis ada botol iku 1 liter setengah. Wis ngomong liter-liter ngono kok ngomong ngamuk kowe. Mosok kon yo gak iso mikir rek. Iki apa iki? Brambang. Brambang. Brambang petang liter kok. Kok tak boleh bojo-bojo brambang. Apa wis ngono. Kok iki apa sih botol kok iki? Iki brambang ku yo kilon, sak kilo sak iki. Tuku sih. Lho kon iku yo apa sak arepe sing dodol? Kon iki gendengane tuku ku bagai raja kok. Mas yo raja mung kon sampel e. Ya kok sak brambang brambang yo literan iki lho. Ya apa? Brambang ku yo kilon. Sak kilone 6.000. Warange lho. Saiki ancene musime ngono lho kok. Ya wis sing gedang kok. Tuku gedang kon berarti. Kak anggo bojoku nang omah. Heh? Bojoku nang omah. Bojo gedang gawe nguntil pal nang omah gak. Nguntal pil. Hah? Nguntal pil. Iku lho ngombe obat lho. Lah iya nguntal pil. Ya wis matur suwun ya. Lho kon sida tuku apa? Sapa sing tuku? Lah kon mang rene lapo lho? Iya udan-udan lho. Wis saiki nek wong iya. Terus udane terang. Kok kate magok ae. Gak tau budal to. Ya nyengkre. Lah iya iki terang lho. Lho. Oh terang. Kok tapi kon mang lapo dong-dong ning kon terus lapo tak kon nangkok barangku. Gedang itu enggak ada enakku. Moh. Hah? Moh. Wah, awas ini. Wes ngincipi gedang loro. Oh, sampel. Kok masalah pangeran iki lapo sih nyiptakno wong koyo ngono iku rek. Wes. Wes. Moh.